Pun Kakang prapta wonten ing kraton Ngamarta boten sanes Yayi. Melajaraken duta penglawung. Duta utusan penglawung pepejah wonten Raja Pejah menapa Koko Prabu tatkala semanten. Kadang kula Dimas Arjuna sowan wonten ing kraton Ngastina ing isinipun badhe nyuwun lilanipun Nyai Prabu Jaka Pitana lan nyuwun keparinging jawata supados negari menika sawetawis kapasrana dumateng Dimas Arjuna minangka sarana kempaling para garwa. Ewa semanten sedaya ingkang dados panuwunipun Dimas Janaka dereng ngantos pinaringaken jawaban ing langkung cetha. Dereng ngantos pinaringaken jawaban ing langkung cetha. Satemah Dimas Janaka lajeng dipun perjaya dumateng Pamandurna. Ngantos gilang-gilang kunarpanipun mesti inggil Binaturata. Saengga pun Kakang kepelajar kula sumanggaken kawontenipun Yayi Arjuna. Aduh, kados pundi Koko Prabu dalah tiwang sukmana kamu Yayi. Pun Kakang minta pamit rumiyin kepareng badhe lumawat wonten Ngastina. Nyumanggaken aku njaluk pamit. Saiso-iso nglabuhi marang Arjuna adikku. Iya Dimas Werkudara Gatotkaca Sencati. Lho. Semadya tata-tata budal nggih senika Koko Prabu. Kembar Yayi derekno manjing daton iki Koko Prabu. Iya Koko Prabu. Kinen mapakiring pamuk Kresna mara anggar cita bejama wancana Bima kang mawa pagon Rikala semana Raden Gatotkaca Raden Setyaki wis samya tumandang tancut Taliwanda. Apa dene Raden Antarja ingkang sesarengan sumedya manjing ing wengkon kraton Ngastina. Ingkang mungging pungkuran Raden Harya Bratasena kairing barisan para senopati ning Pandhawa. Gedhonganing carita kaos ngepung kraton Ngastina. Pamandurna. Nak icun. Wonten menapa nggih? Katiparan sak seranipun Janaka. Menapa wonten pawarta yen Pandhawa keraman wonten Ngastina? Mboten wonten. Sinten ingkang wonten kaliyan kula Werkudara mesti sila. Kresna blereng. Saking nggone mencorot. Dorawani mandeng marang Kakang Durun. Nah, ra ngaten jalaran wedi yen ketularan. Lho. Kok tadi Mas sepele tundane. Mekaten menika kula manjing syukur binagi sewu. Gambaraken yen to Ngastina badhe manggih tata tentrem. Nah, ra mekaten. Rikala semana dereng ngantos pantara dangu pocapa Prabu Kumalawati kairing para Wadyabala.
Nalendra wanita. Inggih kula sinuwun, kula Prabu Kumalawati, kula Pati Andayawati. Menapa menika negari Ngastina? Yo. Apa marmane sira ngadhep? Istanipun mekaten sinuwun. Nampi wangsiting Jawata negari kula menika saged tentrem menawi dipun rawuhi Pendhita Durna Penemban Kumbayana. Mbok inggih keparingi penggalih kaparinga kawelasan. Mboten ketan awis kedap nektra supados kersa angrawi negari kula. Wah, Bapak. Kula nggih wonten tamu inggih badhe pinanggih panjenengan. Durna panalinganira lumadharing latri. Cementa kurawe swara. Siapa jenengmu? Kula Prabu Kumalawati, kula Andayawati. Negaramu bisa tentrem yen kerawan karo aku. Inggih. Mboten sekitar namung kedap netra monggo Penemban kula aturi. Wis kana tunggu ana njaba engko tak tututi tanggo nganu servis barang. Iki kula suwun ampun ngantos dangu-dangu ora nganti kanthi tutu tak tututi. Nyuwun pamit nyuwun ati-ati. Mula sampean mang tiru kula dijumi. Nggih kaya ketening gambare wong juara. Wong sing misuwur. Nggih. Sapa-sapa butuhke, sapa-sapa butuhake. Sampeyan ajeng ngerti batin-batin. Kumalawati niku janjane ora bakal njaluk tumbal. Mbok menawa nampa wangsiting Jawata dheweke niku kepengin kula wengku. Menika mangke Kumalawati badhe kula ajak mukti supaya bisa tentrem lek urip momong asa tama. Nyumanggaken. Nggih. Kula badhe nglegani piyambakipun. Ampun ngantos. Dangu-dangu anggenipun ngentosi mangke mindak ketingal bangun. Temtuke piyambakipun sampun wewayangan kula. Mboten sanes ngatos sak. Oh, Kumalawati tak tumbalane. Kepiye Kumalawati mangke badhe dumugi wonten mriki langgonmu mbujuk supaya gelem tumeka kene kepiye kula aturi rawuh dhateng negari kula supados dipun tumbali wusana piyambakipun ketingalipun mempeng sanget kakang ya wis mengko tak temonan narak ya ngono bejo kemayangan ketemu langsung kali Durna. Iya, syukur. Watake Durna ke Taman Putri terus bekikuki kaya cah cilik. Ya lungguh kono. Kumalawati pun kakang rawuh. Wak ketekur. Aku ngerti karepmu. Senajan tata gelar kowe njaluk tumbalan nanging batin-batin kowe mesti kepencut karo aku.
kepengin dadi sisi aku supaya kowe dadi wong kang juara. Dadi pertimbangane pendhita sing kondang kaunang-unang. Mengkono Kumalawati. Kumalawati besok tak dadake ibu sepuh. Andayawati kang enom. Oh, bojoku wong ayu, wong ayu. Momong asatama. Alah. Wah. Meneng wae gong men. Durna ora sah kokan rewel tanganku tampan ana. Aja. Aja mati aku. Wis iki rasane Durna, iki rasane. Aja mati aku, aduh. Ayo ku nek kepen duwe bojo Dewi Dipalawati ya kuwi. Aduh, lah ketemu kok dadi ana lakon kok kaya ngene aku rumangsa dijelomprongake. Aduh. Yayi, sisan-sisan nggone ngujo kamurkan wis ben ana apa-apa tak dadan. Durna pasrahno Petruk, wose Petruk ora bisa ngejur Durna. Rasa kon melu aku. Petruk ora iso ngejur Durna rasa melu aku. Nggih. Banjur awake dhewe mlebu kraton Sila Joko Petruk ora gelem lengser kok diampar jubra-abrik nek ngono. Kowe saiki dadi rumah taku Durna. Wis rasa kokan rewel pokoke tak rut tak goleke dhuwit. Sapa sing liwat kene tak kon ngiris. Ora gelem ngiris Durna bayar denda ngono. Iki engko Durna nek dire ya lara, nek ora ngiris Durna aku oleh hasil. Kene tak tekeni, siapa melalui jalan ini harus ngiris Durna. Garis miring bayar denda. Nek sing ora gelem ngiris bayar. Barisaning para satriya Pandhawa. Petruk, nggih. Kok nang kene? Ah niki napa nunggu Durna? Iki pancen tak golek arek ngoten. Asing tak pundi? Arep mrono. Ora gelem ngulungake negara Cina obrak-abrik. Lah nggih wong Ndara Janaka pancen kabare sing nyiksa Durna. Nek dindak mriko ya ngiris. Aduh mati aku, Ger. Aku ki mbahmu, Ger. Mbok liyane ki ana-anane kuwi kok dadak. Aduh mati aku. Aduh. Ya, aduh mati aku. Aduh. Mati aku. Aduh. Mati aku. Aduh. Ya, aduh. Wong pirang-pirang aja ngiris kabeh. Aduh. Aduh. Ya, krembelane milih ora. Aduh, mati aku. Aduh. Ah, inceng aku wis dintekake iki kepiye. Aduh. Ya, wis nggonku barang ora. Wis ora usah lunga-lunga nang kene wae. Pokoke sing liwat kene ra ngiris kowe tak denda. Katon leresang mangan anu leresang sutra dewa mangipir-ipir rikala semono satur kali kanggo semanjing ana peperangan persasat den kroyok dening para Kurawa prandene. Kurawa sami mundur gelanggang colong prayu berbasan. Tapis gusis tan wenten ing kumawani manjing peperangan. Melajar manjing kedaton. Kanca ayo sing ngomong aku.
sun timbul nggih. Wonten satriya ngamuk saged bedah ngestina barisan boten wonten ing ketandha. Mongko prajurit Ngamarta sampun dateng ugi badhe labet cintakanipun Arjuna. Wah. Dados ajang perang paman mekaten. Kados pundi menika mbok menawi saking ngendikanipun anak Prabu Mandura. Bilih panjenengan badhe tentrem penggalipun asra kelepatan dhateng ing Raka Sinuwundarawati prayogi paman. Prabu mlajar-mlajar negari Ngastina risak Koko Prabu. Kula ngaturaken kalepatan yen to Koko Prabu tegel malah kepareng latri mejahi keng rayi kewala. Lah ing risak sinten ya? Satrio kekalih ing nami Bambang Sukma Sekti Sukmalana. Wah, kepiye Kresna kakangku mongko jlamprong genah sing mitenah wong Ngastina. Yos. Ora ana lanipun kakang kami kirake. Yayi lenggah prayogi, cobi mangke kula padosaken pita saya. Manebak manaut lir singa manap dolawan ana Sardula lan Ardawalika. Iya aku macan jati pitutur, aku ula pitutur jati. Ana apa? Aku areng goleki Jaka Pitana njaluk Banawati tarak sing ora-ora. Ing atase macan kok ya kepengin dibojo Banawati. Aku arep macan kaya sari-sari ning macan. Oh iya to, nek pancen mengkono aku tanggung jawab yen kowe bisa mateni Satria Ngamuk ana negara wis aja melu-melu tantangan. Kang gedene sak jaran teji yo. Aku jati pitutur, aku lo pitutur jati kowe sapa? Sukma Sekti, aku Sukma Lana. Yen ora pringgake becik aja tok bacetake nggonmu ngamuk. Wis rayane wong Ngastina, dudu aku sing dawuh Sinuwundarawati. Menggak kang dadi kekarepku apa kepengin tekaning pati tak ladeni sak karepmu. Wis tumeka ing Titiwanci. Sardula ing Pancakara marang Bambang Sukma Sekti. Rangka manjing curiga, curiga manjing rangka. Ilang sipating sima Raden Janaka kakaton. Apa dene kang wujud Ardawalika uga rangka manjing curiga. Curiga manjing rangka mulya jati sang Adipati Karna.
Dimas Janaka inggih. Lah ratu wedok iki mau sapa? Sembodra. Lah patihe? Sri Kandi. Bala sedaya garwa Madukara. Kula rumaos lepat Koko Prabu. Ya wis ora dadi apa. Kok bisa gandeng karo Yai Adipati? Kula labet kawontenan Koko Prabu. Wis saiki tak kumpulake Yai kudu manunggal marang Kurawa. Ih. Wasipun badhe wangsul wonten Ngawangga. Kula purun manunggal kalian Kurawa yen to Durna sampun dugi Ngawangga nyuwun pangapunten kalian kula. Mboten nginten yen Dimas Arjuna ingkang dados Koko Prabu. Iya. Jumbuhipun Dimas Arjuna saged kempal kaen para garwa. Para garwa lajeng sami kondur Sampun. Sing ngetutake para garwa iki mau sapa? ingkang dadi ratu. Estunipun Kakang Begawan Anuman Prabu Anggana Dewa. Oh mangkono. Yayi, kula nyuwunaken pangapunten kalepatanipun Dimas Arjuna karana dereng dugi titiwan siju mentaka. Mboye dadi napa lan ugi Paman Durna ing keladuk wani kirang geduga kula suwunaken pangapunten. Ing dinten menika kula lorot saking pidananipun ipun Sukma Jati rikala sewau. Mboten dados menapa kepareng. Paman Durna jeng kaboyong wonten negari Stina. Sena. Oh. Yen ana satru sing isih bakal gawe wisunaning kraton Ngastina. Luwih-luwih nganti tumeka ing kraton Ngamarta wangsa Buddha tak pasrahke si Adi tak jangkae. Aku mergo tamjuring wariku meleping tirta sumunduling wentis. Coba bergutara wis sapa? Takon karo aku kala Prabowo. Belakno patine Gustiku kuncali sikil. Wadya bala raksasa Katrajang Raden Harya Bratasena kuwana mlasah babatan pacing. Prabu tapi Yayi. Saksamunipun manggih tata tentrem. Mboten kita nama sedap nika Koko Prabu kula suwun kempal wonten ing negari Ngamarta. Mboten sanes muji syukur kalian Jawata dene para kadang kula tansah pinaringan pangayuman. Sapengripun pepanggihan menika mugi tansah pinaringan tata tentrem rahayu kang pinanggih wuri. Mengkono Yayi. Tak biyantu kersani para kadang.